ya mulane mulane dadi bocah kajawane karo wong tuwa ha angger ana bocah wani karo wong tuwa kewalat wani karo bapak ketula-tula uripe ha gayung-gayung runtuh nyandak-nyandak mrucut wani karo biyung ketuyung-tuyung uripe nang jagating serabung awit biyungmu kuwi sing ngandhut jagatmu lawase sang sasi pundu 10 dina ajawane karo biyung kewalat iya ngono. Aku nyeluk ngapura ya manongso. Ya tek ngapura ha? Iya. Ya tek kadani ha? Angger kowe arep ketemu karo ramamu munggah nang kayangan. Tangi lamun ramamu gelem aku. Ramamu kuwi isin dhe anak kowe. Bisane kowe diaku karo ramamu. Kowe tegawane bolo. Bolo Bajo Barat cacah 40. Kon jampangi laku jantramu ha ben kowe mengko diaku karo ramamu aku nem diparingi bala ya kowe diparingi bolo bolo Bajo Barat cacah 40 ben memanuki laku jantramu nanging mengko kowe kudu aweh pangan karo Bajo Barat cacah 40 lapangane siapa manungsa. Pangane tumpeng pitu werna pitu selawane giling pitu selawane jajan pasar sakumplite. Lah jeneng sing werna-werna temen tumpeng pitu siapa mae? Siji tumpeng slamet, loro tumpeng robyong, telu tumpeng utup-untup, papat tumpeng tepak kebo, limane tumpeng urubing damar, nem tumpeng kendit, pitune tumpeng isi, ha? Kuwi selawane giling pitu yo salawane jajan pasar sakumplite bubur abang putih kembang telun kembang gelen kembang setaman dawegan klopo ijo kukuman dadap serep puncet cak kembaran selawane gedang rojo gedang ambon ojo keri raka nampo lan sakumplit kumplite kue mau kudono pepesan bekatul sebab kue kanggo mbekteni sedulur kang nunggal misah aduh tanpa wangenan cedak ora senggolan dimen bebayu marang laku jantramu dimen uripmu aja kongsi digiri gurdo karo bangsane jim setan priprayangan no kue kudu gelem awe pangan iya ya kaya kue yang kenal nanyongso wes kue merem meripatmu ha mengko Bajo Barat ben manunggal karo jagatmu ya wektal semangke manungsa mata kaji pemeling gemruduk pratane Bajo Barat manunggal sajiwa sajiwane kama salah. Melung kowe koma sala Thank you.
Meluk kowe gak masalah, aku meluk kowe gak masalah. Nampangan Bajo Barat. Oh.